sakit tahajud itu alhamdulillah. Iku diarani abot-abot ya. Niku saya nopo suai ya suai yang nek pun diparingi kekuatan sakit tahajud insya Allah tumut-tumutnya dikabulkan kali ini kita bisa roda dinang-enang ini anak ini ditopo sedang-enang ini keluarganya dikabulkan kali ini Allah mesti wonten manfaat nopo mawon sih diperintah kali ini Allah mesti itu saya temen sodako misalnya sodako itu gak bisa disuki sama kardus yang sembuh woto sih pokoknya unipis woto nih kok ya sama petani beras kalau gitu masya Allah ini kan itu mana tau usahin nopo sentang langit sudah logrok ini buat dirokak bebes moga-moga sampai anak tunik kawat besok BKP ya kalau beras terung di lo ya anak tunik besok BKP ya baru kaya sudah nah makanya ini kita bikinnya nyanyut datang Gusti Allah ini begini wala warabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuna bima syajara bainahum summa la yajidu fil anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Saat ini bagi hadis ini bagi hadis an Abi Hurairah an Abi Hurairah ta diwetakan saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu kala dawuh sinten sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah cerios mergi piyambake sahabat Kanjeng Nabi semerap piyambake gelibet teng Kanjeng Nabi mboten mantuk-mantuk. Ya teng masjid ngaji pokoke kemantir kali Kanjeng Nabi. Mboten makane dados ulama, dados sahabat sing alim dipadosi kali para tabi'in niki hadise kuwat. Dan wonten lare kok kemandel kali kiai nggih. Mboten mantuk-mantuk, awan teng ngriku, bumi teng ngriku, sore teng ngriku, dalem ngriku. Mandok nggih. Mboten keluyu, keluyuran mboten kelutusan idek kali kiai. Napa sing dingetikaken kiai semerap sakanten. Besok nggih nek gurune pun mboten enten tiyang-tiyang madosi tiyang kae. Iku nggih murid kiai kok. Iya kita nalikannya bingung anggleteng kiai ini kok diparingi solusi saat ini kiai ini pun buatan enten ini kok muridnya sini anu dipadosi muridnya mergising betok ilmu ini gurunya ini kok muridnya nah Kanjeng Nabi sing betok ilmu ini Kanjeng Nabi para sahabat makanya kita utang jasa datang para sahabat sebagai balasane matur suwune setiap kirim donga didonga Ina ambiyah misalnya wa ambiyah usyada wa sohabati ikuti doa akan ikut atas sahabat Abu Hurairah kalau ada usyada sahabat Abu Hurairah lama nazarat yang dalam semangsanya temurun ala nabi ingat si Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika mandap ke Kanjeng Nabi ayat ini lillahi ma bisamawati wa ma fil ardh lillahi iku tetep kedue Allah apa ma perkara fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit apa ma perkara fil ardh kang tetep ing dalem ndukure bumi stuwanten sing teng langit kabeh sak bintang-bintange sak malaikat sak langit-langit stuwanten ku gadane Gusti sedanten sing wonten niku sak liyane Gusti Allah niku ciptaane Gusti Allah sedanten stuwanten kan sing wonten niku nggih sak liyane Gusti Allah niku ciptaane Gusti Allah sedanten mergi riyen biyen-biyen sak derenge Gusti Allah nyiptakake niku mboten enten apa-apa sing wonten namung Gusti akhirnya Gusti Allah ndak menapa swarga damel bumi, damel langit, planet sedanten ge. Damel bidadari, damel malaikat, damel tumuan ten sak liyane Gusti Allah niku gawenane Gusti Allah sedanten.
asalnya Gusti Allah ijen. Gusti Allah mau kuasa ngoten saged sembarang kalih pangeran nggih. Mangkane iki dawuh Gusti Allah, kabeh kulo sing nang langit wektu ngamu sing gawe ngoten. Wa malang perkara fil ardi kan ing dalem bumi. Nek lan perkara sing nang bumi iki gadane Gusti Allah Ustaz. Mangkane nek jenengan kepengin napa-napa sing dereng ada, nggih nyuwun teng Gusti. Gusti standen kadang jenengan kalau kepingin pulau semuanya Gusti jalan apa sampai yang sawah sini kalau Gusti saya ngantarin akan pulau jalan sama jalan dunia nyewon mesti sama buat kenapa apa nyewon dunia kita mal ibadah apa sih sama jalan sama ini kalau kita menjaga di pulau untuk sakit ngirim ngondok teman-teman kita. Nah, ini sedangkan yang di langit, yang di bumi, gada ini Gusti Allah. Mungkin yang buatan dijelaskan ini, kan kita ngomong sama rakyat. Yeah. Maka ini Gusti Allah itu pun nabihan. Muhammad kan dah ini ngomong itu. Wah, besi yang di langit, yang di bumi, itu waktu. Oh, jadi apa ini? Ya. Yeah. Sama ini kalau sih sedang gada ini, gada pulau, sertifikatnya lo terpulau. Bukan kata ini. Oh, belum, gada ini gada pulau. Oh, BPKB itu loh, wah BPKB sampean titipannya Gusti nyatanya ini pun kapundut maksud dibutuhkan kuburan setitik hati duduk wong-wong ya duduk wong-wong kita itu namun nopo hak pada selama seurit asal dalam mantu ini kumpul gadanya si mari mari yang pulau kekali bujuk pulau ini sering ngomong-ngomongan ya harus bertanggul lulu sampai yang ini dan tidak terlalu kalau diro terakhir pulau tak sedih loh ini mungkin pada ngomong sedangkan mulai barokah setelah ngomong pikir mati ngomong seorang teman tiba ada seneng-seneng ya ada yang otrok ya disyukuri ya. Wa in tubdur lan lamun ngetokno sapa sira kabeh maen perkara fi afusikum kang tetep ing dalam pira-pira ati sira kabeh autufu utawa nyimpen sira kabeh ing ma nggih yuhasib mongko ngitung masa kung ing sira kabeh bi kelawan masa apa iso ayat iki apa ayat ini apa? Terus itu si Allah nyata kabeh sing nang langit iku wektu, kabeh sing nang bumi iku wektu. Sampean ketokno to gak sampean ketokno sing ati sampean kabeh tak itu. Tak total. Matine ono nek kadang ya Allah, kuwayahe wong pesek sing gak karo-karuan. Kadang kan ati ngono ngoten iki. Ya Allah mlaku. Kadang mboten kepingin ngomong ati mlaku dhewe kadang iki. Sing elek-elek itu nggih kemenyek kadang-kadang ngono nggih niku kabeh dihisab kali Gusti Allah ana sumbunge ana eleke ana ujunge itu dihisab kali Gusti makane para wali-wali niku sedanten napa nduki awal niku belajar ngresiki ati terus ento iki irame sukhiye tangga niku diresiki biasane ngaji derek torikoan nggih ngaji tasawuf niku belajar ngresiki amin wis diresiki saumpame wonten tiyang wis jelas-jelas kelakuane salah nggih pun jelas-jelas kelakuane salah niku sik teng ati dihusnudzoni ojo disukudoni se mencap-mencap nangap sama mbak menawa sariawang itu menoro sekoro-koro ini kok mencapnya aku gak mencap bisa menselin itu loh gak mampu mampu kepingin selin itu ojo disukudoni se ini kok lalu para ulama kita dipelajarin apa khusnu khusnu itu artinya dirasi makanya kadang itu yang dijangkan apa
wis gak usah mikir mek elekane wong, ae dipikir awake dhewe berusaha sing apik tambah apik tambah apik tambah apik sehingga mboten kober mikir no eleke wong. Bingung akhirnya mikir nawaku dewi tak cak ibadah kadang apa tidak karu-karuan mikir nawaku dewi dan tanya nawak dewi bingung ngerasa no mikir wami yoke mikir aneh ceng-ceng lu bumbuna mikir wami yoke wis gak kober lagi lho matanya. Nah ini kepirang ayatnya tadi di poro sohaban sedih Kanjeng Nabi kita dengan sholat abot pun kalau lakon dengan jihad abot nih manten anyar kayak ceng-ceng kari bujone dengan jihad lalu kayak tombak lalu kayak pedang nih turun aku bujone nih kuis dicak perang meninggal mati abot kalau ini kalau Kanjeng Nabi dengan kisah Allah abot abot lampai lah kok niki malah sing tekan ati ditok kala kabeh bisa kok cek abote ya bro mikir ayat niki di ngelu temenan niki ya stomaten ditok kala bisa ah istata abot apa dalika mengkono-mengkono nek kuwabe ditok kala Gusti Allah sing tekan ati ditok sedanten ditok ala ashabi rasulullah ing atase pira-pira sahabat rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agama kabote ngoten dihisab sedanten fa atau mongko padha sowan saka para sahabat Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabat matur teng Kanjeng Nabi suma baroku mongko nuli apa iki depro nggih deproaken saka para sahabat ala rukabi ing atase pira-pira bungkul akhirnya para sahabat teng Kanjeng Nabi apa lenggah lenggah apa lenggah meter atau tengah tengah tu atau tengah tengah tu. Pakalu mengenai kode matur sebab para sahabat ya Rasulullah tuh putusannya Allah kulif apa ni kulifna kulifna ditaklif sebab kita diwajibkan sebab kita fil akmali ing dalam pira-pira amal ma ing perkara nuti kang mampu sapa kita Kanjeng Nabi kita niku sampun diperintah kali Gusti Allah nglampahi amal-amal sing kita mampu walaupun abot kita usahakan nggih as-salata ing salat nggih abot napa mboten. Abot jamaah abot tuh, pas ngaku-ngaku emang tentang tangkau, ngaku membawa mana sembarang, kudunya liut mawon, apa mali posoan, mantun masak dahulu supaya subur itu, kudu kejungkel. Wal jihad lan ing jihad, jihad podo nyowo, dari karuan sakit mantuk. Wasiamanan ing poso, poso di abot, mulai subuh sampai maghrib, boten ancar rokokan. Boten asal ngopi, boten asal ngedok, boten asal ngemut permen. Wa sodako tanam ing sodako, sodako ni abot ni kumpul duit di rumah ni nggih. Gampang pundi, patut yokro, nopo ngenteni akan yokro nggih lah. Gampang ngenteni no ini, pengen jodoh ngenteni no gampang nggih. Wa sadaqah talan sadaqah kuwanto wong patos yotron kumangir bareng ngancal yotron dikengken wala aneh ya langge kulo kulo yotron kumangirin sampe direwangi dalun boten tilam cari lebih ini oleh lu bareng pada duit dikengken kek nawa weh masya Allah wabut ya wakut unzilat lan teman-teman di turunakan alaika ing atas panjenengan apa hadil ayat ikilah ayat nggih wala nuti kulan ora mampu sapa kita hanya ayat Kanjeng Nabi kita dikene sing apot apen nggih kula lampahi kula usahakan salat jihad poso sedako kula betah-betahaken lha niki kok mandhap malih ayat sing luar biasa sampai teng ati-ati niku nggih dihisab kali Gusti Allah
dihisap dulu dihitung sampean ya, mulai tangi turu sampai tilem male eling teng Gusti Allah pinten menit ben pinten halo nek kira tekoi sak temenan mulai tangi turu niku sing kula ilingi napa beras ben mesti mantan beras kelingan brambangi teh marwatan pun marwatan kulon pun pun mateng kelingan anak-anak dengan bojo kulo sing alit kulo dusi kulo marwatan kelingan gerbangi sekolah TK kulo budal teng TK marwatan nunggui kulo ganggu kelingan jajan ambek juwajan ye kadang itu sekolah TK anaknya sama 5 minggu ibu selawe apa buahnya nunggoi dari mana? Niku marwatan kelingan ini kalau penggawean dunia kapan kita eling dapat bersih? Makanya tambah kata urusane, tambah kata eling perkorone, buat tempat eling kalian Gusti. Makanya para ulama itu seneng nek marah. Halo, para ulama ni seneng nek buat tenggakan sama mboten kepikiran pada motor sampean lah kok kepada motor kaduwe pada motor sama gak mikir sama apa mikir sama kaduwe gak mikir pabriknya apa mikir pabrik kaduwe mboten kata sing dipikir akhirnya damel mikir besi makanya dunia-dunia ini mboten pada ngeroyok dunia contohnya sih kan Sayyidina Sayyidina Ali mboten seneng turun. Nggih, mboten seneng turun Sayyidina. Biasa yang ngoten niku nggih apa teng bojone nggih. Apa teng bojone, apa teng anake. Mboten bojone tiyang arep niku apa? Nggih. Apa? Kepengin ditunggoki ditinggal. Nggih. Nangi kremu sinopo, mung sinopo. Kadang kae duwe kelompok titik kapan bagi ini kanjeng Nabi gak ada mas-masang di bagi Masya Allah itu abad nek sing istri buatan kiat buatan dukung situ ngaji nama buatan buatan situ pengajiannya jam 10 bumi bujurnya si Raya lalu wong kok lagi itu ngobi aku lagi loh aneh loh nek bujurnya buatan sabar nih. Tapi nak bujune niku enggak ada semangat sing sami pun ya sak nawong wis nyambung tak rasa-rasane dhewe iki. Wis gampang tak grojoke minyak kapak. Tak kamu kawe dhewe nang wis sampean omong sampean cek ngaji sakno. Mantap. Apot iki. Waqad unzilat alaikadil ayati wa lam tikuha. Langge niku ayat niku kok mandep kok abote koyo ngoten ku ape kok dihisab kali Gusti Allah. Mboten kiyat kira kita kanjeng Nabi. Kala dawuh sing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aturituna apa to karo sira kabeh antakulu ing yen dong ucap sira kabeh kama kala koyo ale ucap sapa ahli kitab ini. Ahli kitab loro ya niku tiyang Yahudi kali tiyang Nasrani. Tiyang Yahudi tiyang Nasrani dikengken banjir mangke. Mati Nabi Musa cari ni luwe jalur panganan ni bagi panganan di langit di suatu terus yang belangar sampai no aman waktu ini belangar serompai lele buatan karu karu bantian no Bani Israel min kublikum saking sakdur Israel kabe lain ya sampai ikuti ngendikan itu si Allah kok sampai wani nopo bantah apa sampai kepingin tadi kaya wong nopo ahli kitab urut yang Yahudi kare nas samikna tiang-tiang itu podong samikna kepireng sopa kita wa asoina lan maksiat sopa kita kepireng ya kepireng kau ngelakoni buatan bu buatan bu wah bagus mau berkulu ojo kaya uang-uang Yahudi ojo kaya uang Nasrani
Nasrani. Sampeyan yo wis dadi wong Islam. Balqulu balik ngucap sira kabeh sami'na mirengaken sapa kita wa atokna lan taat sapa kita. Nggih Gusti, kita kepikiran kita nggih nganut. Nek wonten kelintu-kelintune nggih jenengan sepuh. Kula pun berusaha tapi yo nopo kadang niku nafsune gedhe nggih. Sekatur mawon kadang. Gufrana ka ing pengapura panjenengan Gusti Robana do pangeran kita wa ilaika lan marang panjenengan almasir utawi panggonan bali. Gusti nggih. Nek sampean dimintikani Gusti Allah ojo dibantah. Sampean sing ngamuk. Nek ana kekurangane sithik-sithik, kekelirane sithik-sithik sing penting nyuwun sepuro teng Gusti. Kadang sholat Allahu Akbar nggih. Telung menit ini pas takbir tok liyane eling wajan eling memean gremis eling sembarangan eling lawangi dereng dikunci nggih wonten maneh sing nemen takbir tok ikro mboten eling nggih bareng ora ono kan aku menungiat bedo tanyan antar nate yang mboten ngene iki mboten nate wah oh wajan sih kadang itu ngoten ya. Ya Allah, Gusti sepunten nek wong sembarang kok ngandelke Gusti apa? Lha iki kok nek eling kok angele kok. Lah iya, nek kabeh duwe ngaku ya apa ya Allah, bareng duwe. Duwe. Ya mobil, ya sepeda motor. Nah, iki kita ngendikan iki kata salahe teng Gusti. Wa ilaika lan marang panjenengan almasih kita ing panggonan bali. Gusti kita jane niku nggih pasul teng jenengan. Nek wonten luku te wonten salah mesti jenengan siso. Mangkane kula jenengan sepuh. Falam maktar ahal kum falam maktar angka indal nalkani maos iktar ahal ha ing ayat sepuh kum kum wadalat lan lirik dia sebab ayat opo al sinatuhum pira-pira lisane para sahabat. Para sahabat itu ngremeng langgih dikongong seorang terus dilakoni nggih dengan jihad pun dilampahi kok sik di ngendikani kalau Gusti Allah awas sing nang aku sampean yo tak hisab sampean cerita no gak sampean cerita no tetep tak itu sok pami nggih wonten sedakoe nggih sedako nggih sok pami sakjane kepen ngateki kerep kan ya ini lo apik karo aku berumah tapi rasane tak kaya aku matur ndek sekumpane wonten wonten nasi wonten niku mboten enten nggih mboten enten tapi katake lha kok kiwa menene dulur kabeh sekumpane wis bae tak kei berkat siji ya apa lho ben akan wonten ati ngeten iki cara diceritakno pantes napa mboten mboten pantes akhire dipendem teng ati. Masih sama cerita, no, kata sama cerita, no, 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 kata ikhlas, tetap tak total ngabur terus itu si Om. Apa yang mau bantu? Gusti, dia pun Gusti, saya penting pulau pari, ini ikhlas, bantuan ikhlas, saya bisa nanya dengan pulau ini, dia apa, ini menyimpan, ini. Oh, nanti ayo, bantuan seneng hari itu, no, seumpami, no, seumpami, ini seumpami. Tetap kabar di total kali, Gusti. Sing jenenge nyambung niku nggih wonten niku nek ana wong sing gak seneng tetep dikeki niku jenenge nyambung to lha nek apik terus diapik nggih sami kali jejolan nggih kula sampean teri bakso sampean tak terimi ayam lha sami mawon padahal iki dhewe nggih sing diarani nyambung seduluran nek wonten tiyang sing boten wawu diwawu sampean teri nggih volume amanda sampean teri nopo duren cocok di tiktok ya teman-teman nopo wadalah dia langsung bareng kepirang ayat niki wis ta wis sampean ojo ngomong kaya ngono sampean donga teng Gusti Allah Gusti nggih kula kepirang kula nganut nek wonten kelindune sampean sepuh lha edan nggih wis gak usah bantah-bantah teng Gusti Allah ngoten nggih Kanjeng Nabi ya wis ojo bantah nek Gusti Allah. Terus Allah bisa akan kalian ngomong ini kok boleh
ya sudah balas tak sepura dedek jenenge menungso menus-menus kakean anjala nurunakan sapa Allah Allah taala halikul Rasulullah fi istriya ing dalam dunia ayat lillahi ma fis samawati makane kandang kong di diwalo lillahi ma fis samawati wa fil ardh terus sampai di amal rasulullah unzila ing rabbika iku diwalo niku nek jenengan kangen-kangen dados anane ayam nggih atine Gusti Allah niku lho mboten maksa sampean kadangnya apa kok kepikiran nggih halo tonggone tumbas mobil gunane cenceng nggih tonggone nek ana kulkas gunane mboten enten nggih ngoten nggih enten ae mboten enten kok tenan lapo sampean cenut-cenut niku nggih tonggo kadang enten alhamdulillah tumbas kipas iso ngapit pola-pola nggih ternyata nih lo itu nek kita mantu mandane butuh kipas karek nggih tonggo gak ada mobil alhamdulillah kajeng ngarah di jauh aku jalan mobil ini ya masa di sini tadi saben sini saben ini sih niku alhamdulillah lah kita mboten dipaksa kali Gusti Allah kudu duwe sing macam-macam mboten nggih mboten Gusti Allah mboten maksa sama omae kudu tingkat 16 nek gak ngono dosa mboten nate Gusti Allah mboten nate. Nah, terus mandhap ayat iki amana iman sapa ar-rasul Rasulullah bima kelawan perkara unzila kang diturunaken apa ma ilahi marang Rasulullah min Rabbi saking pangerane Rasul Kanjeng Nabi ini kalau iman datang nopo yang diturunakan Gusti Allah datang piyambak wis pokoknya nganut teng Gusti Allah wal mu'minuna lan pira-pira wong iman yang mukmin di wonten kados Kanjeng Nabi wis dengan Gusti Allah dibudhali mawon kuat alhamdulillah mboten kuat kan Gusti Allah semana iya sampean gak kuat panjang gak tak kei wis gak apa-apa sing penting usaha nggih ngoten nggih seumpami nggak ada celengan, ye, nggak ada celengan. Dan mau daftar, Gusti, kalau cocok jadi kepingin nanglu mas aku ape, sing deh, jangan tarangan sih sama, yo kapo, 16 tahun gitu masih kapo, sing penting sah, kok seumpami dari sampai anu terus sakit itu ngomong, ini kapo, pangeran sing penting kita pun tujuakan kita usaha. Mugi-mugi cita-cita kita digampilakan kali Gusti Allah. Amin. Allahumma. Kulur utami sabun-sabun suci amanah iku iman billahi kelawan Allah wa malaikat lan biro-biro malaikat Allah wa kutub lan biro-biro kitab Allah wa rusul lan biro-biro utusan Allah. Es dua teniku percados iman datang Gusti Allah. Para malaikat kitab suci kali para rasul imas datang. Lah kita nabi yang berbeda-beda Nabi Adam dimantali Nabi Isa dimantali malah duduk Nabi itu nanti apa buatan? Buatan nanti kita umat Islam Nabi mulai zaman Nabi Adam ya sampai kaji Nabi Muhammad SAW kita seneng kabeh lalu apa nanti? Lalu far itu buatan beda-beda sama kita bina ahadim di dalam antara yang suci min rusuli saking kira-kira utusannya Gusti karena kita orang Islam dia senang kali Nabi Isa dia sayang kali Nabi Isa tapi boten nyembah Nabi Isa waktu itu lah pada matur semoga samikna mirengatkan sopa kita wa atur nalam to'at sopa kita gufronaka ing pengapura panjenengan robbana di pengiran kita wa ilai kalan marang panjenengan al-masir utai panggonan Gusti, nggih kula kepireng, kula nganut, kula nggih nyuwun sepunten dhateng panjenengan, kita bakal bangsul dhateng panjenengan. Lan nek mboten jenengan sepunten dosa kula ngatah ra disiksa. Nggih. Kula ampun disiksa. Falamma fa'alu mongke ing dalem sumangsane nglakoni saka para sahabat dari kae mungkur-mungkur donga sing diucal Kanjeng Nabi kok dilampahi mboten bantah nggih. Mboten bantah.
nasah komong kong busek sebab busek Allah yang ayat coba Allah Allah Taala akhirnya ayat sini wow kumapeti adili kali busek Allah dihapus. Makanya kita kok sombami busek Allah lagi itu detail temenan ditagih temenan neraka ngono kata dosa ini kata lali ini Pak Lekor jam gue yang pangeran pinter menih halo bu kok gak kata sedih noy gak apa tapi yang pangeran mau ngirim duwe ini terus mandap ayat niki fa anzala mongkonuli nurunakan sama Allah Allah anzala mongkonuli sama Allah wajal wakil terus kisi Allah nurunakan niki makanya ayat ini lo semua oke halo jenengan udini semua yang kaya ayat ini terus kisi Allah ngatain la yukallifullahu nafsan illa mus'a la ma kasabat wa alaiya ma kasabat rabbana coba ing kadar kemampuan sak mampu ni sampaian. Nih, solat sakit ngantek di kali. Nih, boten sakit di lubur. Kursi, boten gak ada kursi ni. Nelayan boten sakit kalau lubur di kali turun. Turun. Kali turun turun, apa sih ram boten sakit di isyarat ketip. Lan kedep-kedep mboten sakit atine melek pun diisuni. Iya. Akhire teng atine mawon nggih, teng ati mawon. Iki jam pira? Iki sak sembahyang Allahu Akbar. Mboten apa blasir ae. Nggih. Info sampeyan ngene, teng atine Allahu Akbar, sing Allahu Akbar. Nggih tetep sholat teng ati. Nggih. Engke nek pun waras dipotoki. Tapi nek wonten mati nek pun boten di tadi pun boten di sak mangke ning akhir ini. Lah nek sing boten mampu pun disorati piye? Disorati. Lah ma kasabat la iku tetep gede nafsu ma utawi perkara kasabat kang berusaha apa nafsu. Nek piyambake saged kok sakit meraih senajan ngapet di kanjaran negat gede sama sakit kancut alhamdulillah nih buatan tajut nih buatan dosa nih tapi nih tajut kanjaran kata sama yang buatan senen kumis nih buatan dosa tapi nih sakit senen kumis kanjaran nih sama ini tanda di buatan rompo-rompo tapi lalu ini tan sergup kanjaran tambah tambah pegel ganjaran yang tambah walai lan tetep ing atase nafsu mah dene perkara kita sabar kang usahakan apa nafsu wa rabbana rabbana di pangeran kita la tu akhir ampun ngukum panjenengan na ing kita innasina namun lali sapa kita Gusti nek kula wonten lali ning ya pun dihukum seumpami nggih seumpami biasane ku jamaah nih, gara-gara wonten tamu bales lamaran supe nih dari sebayang isa saking buku nih mau wonten tamu nih pamit pagi-pagi nih tonggo-tonggo kepak gelen sekitaran tinggal lep sobo astagfirullah Gusti kula supe nih dari sebayang es mari sobo sampai sebayang isa usolli fardhu isabiya barakallahu
qodoan nilai taala mboten napa-napa nggih mboten napa-napa nek kelalen au akhtona utawa luput sapa kita nek wonten keluputan sithik-sithik sing mboten sengaja nggih sampean sepuh sepuh kala dawuh sinten Gusti Allah na'am nggih kala sinten iki Kanjeng Nabi napa Allah kala dawuh sinten Allah na'am nggih Rabbana du pengiran kita wala tahmil lan ampun napa ngabot-ngaboti panjenengan alaina ing atas kita isron eh apa isron kama kadene perkara hamalta kang ngabot-ngaboti panjenengan ing isron alal ladina ing atas wong akeh min qablina saking sakdurunge kita kita ini ampun dibebani perkara sing berat kados tiang-tiang saderenge jaman riyen ku abot nggih umat Nabi Musa niku abot nek mantun nglakoni dosa tobat nggih tebusane tobaté niku nek dalu wonten tulisane teng lamane langsung distempel kali malaikat carane cek disepuro ngene ane jane iki gampang ngoten. Ngeluh iki. Carane dosa sampeyan cek disepuro sedako 40 juta. Hah? Jamane lu ngoten. Jamane Nabi Musa nek teni najis kelambine kudune digoteng mboten asal berubah. Lah nek jenenge ayo kan, kene telek doro, kene goteng. Kita eman-eman. Ngakut. Syarat jamane apa? Lah iki zamane kanjeng Nabi alhamdulillah gampil sekali. Robana kola dawu sinten kanjeng Nabi na'am nggih. Robana du pengiran kita wala tuhamil. Lan ampun nyabot-nyabot di panjenengan nak ing kita. Mah perkara la apa kota kang ora kemampuan iku maju lan ngene kita. Gusti ampun bebani majutake dateng kita perkara sing boten kita mampu. Gusti kula ampun diuji kali perkara sing kula boten mungkin kita diberi kekuatan kali Allah diberi pitulung kali Allah amin Allahumma amin kala dawuh sinten kanjeng Nabi na'am nggih waqfu lan mugi ngapura panjenengan ana sang kita waqfu lan mugi ngapura panjenengan lana marang kita warham lan mugi melas panjenengan kita anta ulai panjenengan maulana iku pendoro kita Gusti jenengan sepunten kita jenengan welasi kita eh anta utawi panjenengan maulana niku tuan kita fansur monggo mugi nulungi panjenengan ing kita alal qaumil kafirina alal qaumi inyata sikom al kafirin dan podo kafir kafir iki kula semen ayat iki la yukal fuqahu nafsan illa usaha sebab wan nusas terus ada kula niku lalu nggih lalu rokok bangun bi bangun kadang tugas bahan duitnya bukan lalu nomor lalu malam ya bukan satu bayar bayari tunggal akhirnya ditinggal mencolok di kredimu tidak itu kaya terkucur bukan terjadi kadang itu makannya dulu dulu lagi kalau mungkin nak jawab orang yang keras gilereng ni apa musuh-musuh ong Gusti Allah boten maksa damel wong kok sing ngeten-ngeten kena gawe turune arek-arek ya wis Gusti Allah boten maksa maksa damel ngeten-ngeten kuat ditemplekno wonten ditemplekno boten enten ya ditinggal ya ngaji lae to ami la ikallahu nafsan illa usaha kucene ki ngoten nek kuat tuh kok nasi ki tuh kok nasi iki nek boten kuat ki tuh kok kipas sing ora oleh karena bagian kuat itu masih mengilir nah coba nih lain kali di kubah orang rasa kuat itu masih mobil kuat itu masih pesawat bagian kuat di heli bagian kuat di tukang kosan betul lagi tukang sepeda kaca alhamdulillah sehat nih mau sudah sukin lu pada panjalan kafe tadi ini bon boten usah nek boten gatuk boten usah digatuk-gatuk nggih nek kelenggang
muka gerai leso sak kuat ya nek leso gegere dipicetake lan sing leso pikire piceteng bingung ya la yakal li wallah nafsan illa usha wabihu ya pokoknya apa takut dengan cerita ini kali ini yang dulu mesti la yakal li wallah nafsan illa usha nek sak ketu perkula uber Gusti nek sak ngge. Nggih, jenengan boten peksa. Pun matur nuwun. Mugi-mugi kita saged ayem atine. Saged guna bahagia nggih. Ana apa urip pisan susah-susah nggih. Ayo sing bahagia. Nek jenengan boten bahagia Gusti Allah kelo. Lah iya marang sakeki. Pedang sakeki, omong sakeki nggih. Duwe sakeki sing berkumpul. Syukur alhamdulillah bukti contohnya akhirat pun ngantar ini terus ayam anjing di kalau isron mungkin kalau tinggal kemudian kita tanda ini kalau saat-saat kita tunjukkan ada beberapa kita setuju beberapa kita standar mungkin-mungkin standar asal pengaruh Quran dan Allah Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma inna nas'aluka an tusanna al-fa'a